Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Ingkang saduhu kula mulyakake Ustaz Muhammad Lukman saking Pondok Pesantren Nurul Iman Desa Pasir Wetan. Bapak Kepala Sekolah ingkang saduhu kula urmati, Bapak Ibu guru lan staf karyawan ingkang saduhu kula urmati, lan kanca-kancaku sedaya ingkang saduhu kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita ucapaken puja-puji syukur dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene ing kalodhangan iki kita saged kempal lan pinanggih ing acara pengetan dinten Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing diwontenaken dening OSIS SMP Negeri Sekawan Purwokerto. Kula minangka ketua panitia badhe ngucapaken sugeng rawuh dumateng Ustaz Muhammad Lukman kaliyan hadirin ingkang sampun kersa ngelonggaraken wekdal kangge ngrawuhi adicara mengeti dinten Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Kula badhe ngaturaken matur nuwun ingkang saageng-agengipun dumateng Bapak Kepala Sekolah ingkang sampun maringaken izin nyelenggarakaken acara menika, lan kaliyan para panitia ingkang sampun nyediaken tempat lan perlengkapanipun. Kula ngwakili para panitia sedaya nyuwun pangapunten menawi enten kelepatan ing adicara menika ingkang disengaja menawi mboten disengaja. Monggo sareng-sareng kita mirengaken ceramah lan mugi-mugi acara menika saged nambah keimanan kita sedaya dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cekap sepanten kemawon atur kula, mbok bilih enten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.